Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amilana bi asrafihi bidarani amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hadi wa isruna lan utawi salah sawiji lan 20 man aroda iku wong kang arep kondisi wong ayakuna ing arep ta'ana ya wong hakiman iku kang hukuman palyakun mangkernana ya wong aliman iku kang roh. Royam sedherekaken apa satune Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala iku ngucap ya Kangjeng Nabi man goda sing sepungkam isuk-isuk ya si wong auraha atawa sore-sore ya si wong wawalan utawi ya si wong ki nun tetek teknya Itali medini inggalah iko tetap inggalah gurune agamane uang kawa makau tai siwang bil janati iko tapi dalam surga rawahu Abu Nuaim musnadkan wa ingat sapa Abu Nuaim wa hadalan utawi kira-kira doa mayuqalu iku barang ucap ieu barang indal qiyami indal nalikana nyata tapi minadar saking teras amin sayhi nyata sagal maghribinya mang mina sufi tenan eta iya nya iya mina syaihi saking kita guru alal gurabi ingat ala gurabi qada